Assalamualaikum. Baken pun sahur baken. Baken ini aslinya pundi nggih baken? Alhamdulillah, mugi-mugi kuat posone nggih baken nggih. Ora pareng mokel nggih baken. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Injih matin baken. Sing penting ati mutmainnah nggih baken. Lek atine durung mutmainnah batal nggih baken. Dadi lek wis atine mutmainnah meskipun maem ngopi di siang bolong ya wis poso baken nggih. Atine pun mutmainnah. Tapi lek sedereng mutmainnah atine baken nggih. Berarti meskipun saulan poso luwe ya ora poso, atine boten mutmainnah nggih baken. Nggih niku naminipun rohaninipun Islam. Mboten batal Islamipun, tapi rohani dalam posisi Islam. Makaten Pak Abdul Kalim matur nuwun sangat, matur nuwun supportipun, matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih baken, sami-sami baken. Sing penting urip niki atine mutmainnah nggih baken nggih. Lek wis atine mutmainnah berarti syahadat, salat, zakat, poso, haji ini wis kelakon kabeh nggih baken. Nggih baken, leres baken. Bayi niku meskipun boten salat, boten poso, boten zakat, boten haji, nggih atine fitrah baken nggih. Oh nggih baken. Sing penting atine mutmainnah kali fitrah nggih baken. Sing garai ora fitrah lan garai ora mutmainnah selagi wujud manungsane sik jati raja di jerone dodo nggih baken. Selagi ning dodone sik dadi raja kamanungsanane baken nggih. Berarti nggih poso niku asluwe baken nggih. Alhamdulillah nggih baken, matur nuwun baken. Ajarane jenengan kula cekel baken. Pun medal-medal saking grup nggih baken. Boten sesat sedanten nggih baken. Ancen ning donya niki ora ana sing bisa ngomong aku kejaba urip. Nek sik aku ning jero dodo niki sik wujud kamanungsanane aku ning menungso. Nggih, sik dereng poso niku baken nggih. Sik dereng mutmainnah, sik dereng fitrah, dodone sik kebulet kemanungsanane baken nggih. Kudune nggih aku Allah lho niku suci baken nggih. Fitrah ora ana saliyane Allah. Nggih leres baken. Selagi ning dodo iki sik rupa uripe manungsa nggih berarti ora poso kabeh. Ning jero salate ora poso, ning jero pasane nggih ora poso, ning jero zakate nggih ora poso, ning jero hajine nggih ora poso kabeh. Mung menungsane sing dadi raja ing dalem raga niki. Nggih baken, leres baken.
Alhamdulillah Baken. Dadi ning donya ni ora ana sing bisa habean mung kejaba Allah. Leres Baken. Selagi ning jero dada sik rupa uripe manungsa, sik rupa akune manungsa, laku napa wae sik klebu fahsya wal mungkar ing sandingi pangeran Baken. Sebab Allah wis dawuh, Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat kuwe nyegah dari perbuatan keji lan mungkar. Nggih, Bapak Abdul Karim. Leres Bapak Abdul Karim. Leres kita saged angsal disifati sifat-sifatipun Allah, angsal syafaat ingkang mensyafaati saking Rasulullah. Makaten Bapak Abdul Karim, matur nuwun, salam. Inggih Baken, waalaikumsalam. Sangat leres Baken. Selagi si ora salat atine, si ora mutmainnah atine, si durung fitrah atine saking sakliyane pangeran, mongko kabeh klebu fahsya wal mungkar. Ibadahe tipu-tipu, salate tipu-tipu, posoe tipu-tipu, zakate tipu-tipu, hajine tipu-tipu, lan sedaya lagu badane kelebu tipu-tipu. Tapi anehe menungsane ora kerasa bahwa atine fahsya wal mungkar, krana atine prakteke tasik linapsi. Iki salatku hamba, iki poso luweku hamba, iki zakatku hamba, iki hajiku hamba, iki hapianku hamba, iki pola-pola kabeh iki polaku dhewe hamba. Lah kuwe tasik kelebu fahsya wal mungkar, soalnya ding dodone ngrumangsani dadi pangeran ketimbang pangerane. Inggih Baken, leres Baken. Krana hawa nafsu iblis lan setan kuwi ora rila, ora ridho lek ndak dadi pangeran. Selagi pangerane nguasai dheweke iblis, setan lan hawa nafsu, ora ridho. Hawa nafsu kuwi lek dipangerani Allah, lek diimami Allah. Kaya hawa nafsu iblis dan setan iku iso mlaku dhewe ning donya iki. Nggih Baken, leres Baken. Matur nuwun Baken, ilmune Baken. Mengko lek ana sing jelasake setuhune aku ning dodo iku akune Allah, dudu akune hambane. Lho, lek ana sing nerangaken ngoten niku dikira ngaku-ngaku dadi pangeran. Nggih serba sulit menungso niki Baken. Nggih leres Baken. Manungso sing sik paham ngono, lek sik ngarani menungso iku ngaku-ngaku dadi Allah, setuhune ora rela lan ora ridho hawa nafsu iblis setan niku
didadekno hamba, didadekno ora ono, ora gelem baken nggih. Subhanallah, nggih baken leres baken. Nek se ana manungsa ngarani manungsa liyane kaya ngaku dadi Allah kuwi merga ning atine manungsa sing ngarani kuwi sik wujud kamanungsanane. Ngoten nggih mbaken. Krana ora ana manungsa sing iso ngaku dadi pangeran selagi manungsane wis ora wujud ning ana ning wujud ning nyata ning urip mung Gustine mawon. Mana mungkin manusia bisa mengaku dadi Allah lek manungsane pun amblas babar pisan. Sing ngaku Allah nggih Allah. Ngoten nggih mbaken. Subhanallah. Pun sampai ngoten nggih. Ilmune jenengan nggih mbaken, alhamdulillah mbaken. Berarti ning aplikasi laku salat kuwi ya bener mbaken nggih. Ketika Allahu Akbar, akune Allah sing maha besar, dudu akune hambane sing maha besar. Lho niku sing mutmainnah nggih mbaken. Niku sing fitrah nggih. Mlebet teng alam akhirat, teng alam lillahi ta'ala, selagi manungsane sing memoho besarkan Allah ni nggih ora pantes. Krana manungsa niku ora bisa nggedhekake memoho besarake pangerane kecuali memoho besarake awake dhewe sing ngaku-ngaku bisa salat, sing ngaku-ngaku bisa poso, sing ngaku-ngaku bisa syahadat. Pokoke selagi menungsane sing dadi raja lan dadi pangeran mengerani lakune tindak laku syariat badane ya kuwi tasik faksa wal mungkar ing sandinge Gustine. Ngoten mbaken. Subhanallah, nggih mbaken leres mbaken. Lan ning aplikasi poso Ramadan kuwi nggih akune Allah nggih mbaken. Damel didik hamba niki sing luwe akan nggih Allah nggih mbaken. Sing nahan luwe cek hamba niki iso bali ning Gustine, iso lillahi ta'ala. Senajan sing rumangsa luwe, sing rumangsa poso ning dodone tasik kamanungsanane jo iku tegese ora poso nggih mbaken. Subhanallah, nggih mbaken leres mbaken, matur nuwun mbaken. Rangkumanipun selagi sing dadi pangeran, selagi sing nguasai ning atine la haula wala quwwata illa billah, lan ning atine pangerane tasik gaib, tasik ora nyata. Nggih niki lho jenenge dajjal niku nggih mbaken. Manungsa sing akon-akon dadi pangeran. Subhanallah, mbaken nggih mbaken matur nuwun mbaken. Kula tak pamit riyin mbaken nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manungsa niku maha kecil. Ya manungsa niku maha kecil. Mboten enten napa-napane. Lan Allah niku maha besar, maha kuasa. Allahu Akbar. Makaten nggih. Bapak Abdul Kalim matur nuwun. Matur nuwun. Manungsa sing akon-akon dadi pangeran niku sebabe salah mencerna, salah menafsirkan
anggere nasirke niku aku tiupkan rohku. Nah niku diwastani kalih menungso niku. Oh berarti menungso iki rohe Gusti Allah ngoten le. Kemungkinane penafsirannya makaten. Dados pun mengakui bahwa dirinya itu manusia ini sebagai Allah. Karena aku tiupkan rohku. Padahal niku maksudnya Gusti Allah. Niku aku tiupkan rohku niku kita tidak memiliki roh itu. Roh itu miliknya Allah ngoten. Sebetulnya seperti itu sebetulnya. Menunjukkan ketegasan Allah bahwa roh itu bukan milikmu. Jadi suatu saat saya ambil dari jasadmu kan makaten menawi menurut ingkang kula pangertosi makaten ingkang kula pahami. Matur nuwun. Bapak Abdul Halim matur nuwun. Subhanallah, nggih. Leres mbaken dados sing opras niki nggih Allah nggih mbaken. Krana menungso ora duwe roh, ora duwe urip, nggih ora ana, nggih ora urip. Berarti sing opras ngobrol niki nggih Allah dhewe. Lakune Allah dhewe. Subhanallah, nggih mbaken paham kula mbaken nggih paham. Matur nuwun mbaken. Selagi si akon sing opras ngobrol niki hambane ning atine berarti hambane nyangka roh urip iki uripe hambane, uripe manungsane. Allahe sing duwe urip disingkirno. Ngoten nggih baken. Berarti tasik faksha wal mungkar ing sandinge Allah nyekutokke Allah marang menungsane. Astagfirullah. Nggih baken leres jenengan baken. Selagi ati iki tasik nyekutokne pangerane kali manungsane, nyekutokne uripe Allah kali uripe manungsane. Nggih sedanten napa sing dilakokake karo manungsane nggih kelebu faksa wal mungkar. Napa bedane kali Fir'aun ngoten niku? Ngoten nggih mbaken. Subhanallah, sangat bermanfaat ngobrol niki mbaken. Matur nuwun mbaken. Krana ning donya iki mung ana loro, laku taat lan laku maksiat, laku apik lan laku ala ing sandingi pangerane. Tapi dua laku niki mung aja diaku-akui lakune manungsane. Kabeh kuwe kelebu ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati lo. Laku Allah, laku apik kuwe ya Allah sing ngayahi. Selagi sing ngayahi manungsane ing jero dodone ya kuwe faksha wal mungkar, nyekutokake pangeran kalian manungsane. Sabit qalbi ala dinik, tetapkanlah hatiku selalu menyaksikanmu di dua tempat niku. Ojo ndeleng tempate, ojo ndeleng maksiat lan taati secara dohiri. Mongko delengen sapa sing ngayahi ing dalem karone. Ngoten nggih mbaken nggih. Nggih mbaken kula paham mbaken. Matur nuwun mbaken. Nah, laku sing ngoten niku ndadekake nyelametake manungsane nyawang marang manungsa liyane. Sejatine ora ana sing nguasani manungsa kabeh kejaba Allah. Dadi
manungsa ora bakal iso ngelek-ngelekke manungsa liyane. Ngoten nggih Baken. Nggih Baken. Leres sampean Baken. Bapak atur kalih poisi jenengan iki namirengaken setunggal niki. Yang setunggal niki namirengaken nggih, yang mirengaken sing jelas ngoten nggih. Poisi panjenengan jambak niki. Niku jenengan nyebut sing ubras-ubras iki berarti nggih Allah. Niku mboten makaten menurut pemahaman kula. Sing ubras-ubras Allah niku senes ngoten. Dadi sing kula maksud niku jenengan napa takut kula nek salah penafsiran saking napa sing kula poisaken. Salah penafsiran. Niki tok pun sing sunggal iki tok nyantri mirengaken dados sing ubras-ubras niku nggih hambane Allah. Hambane Allah, senes Allah. Tapi hambanipun Allah ingkang disifati sifat-sifatipun Allah. Hamba niku pasti disifati sifat-sifat Allah. Karena melaksanakan ibadahnya sesuai janji di dalam inna sholati. Sholatku ibadahku, uripku matiku lillahi ta'ala karena Allah. Yang maksud ibadah niku nek karena Allah. Jadi mengenai niku pun bener, maka Allah mensifati kepada hambanya itu yang menghamba. Niku disifati, disifati oleh sifat-sifatnya Allah. Jadi akhlak niku mesti kathah leresipun kali salahipun ngaten. Dan nek pun makaten niku ucap sak pengucap ampun ngantos napa niku menyumpai seseorang. Nek sampai menyumpai seseorang sing jarine tiyang Jawa nika wonten aja ngomong ngono kuwi. Ngono elek wali liwat lah niku le. Niku karena sing berbicara niku disifati sifat Allah. Istilah pun kun fayakun nggih sifate dados napa sing diucapke niku. Misale tiyang niku sing menggambang ngucapke kera teng seseorang ngoten nggih. Nggih sifate tiyang niku kados kera, sifatipun. Ngoten. Misalnya bilang, "Oh, anjing." Akhirnya orang itu sifatnya seperti anjing. Makaten karena disifati sifat-sifat Allah. Makaten. Lan iki poesi kang setunggal iki namirengaken teng mriku ketingale kula mirengaken jenengan menyebutipun menungso sing ubras-ubras niku Allah ngoten. Niku mboten ngaten. Sing ubras-ubras nggih tetep menungso ngoten. Tetep menungso yang sebenarnya. Jadi senes pengakuan merasa dirinya yang diciptakan Allah menjadi nama Allah mboten ngaten mboten. Niku njawirengaken jamaah. Mangga jenengan mangertosi. Yang ubras-ubras niku nggih. Niku senes Allah. Tapi tetap hambanya Allah. Hambanya Allah atau yang diciptakan oleh Allah. Nggih. Makaten matur nuwun. Nyancek malih matur nuwun. Mangke nek didrengokke dulur-dulur liyane salah persepsi malah repot. Matur nuwun. Ingkang nomor gangsal saking bawah Batul Kalib. Nomor gangsal ing urutan saking bawah. Ngandhap kula persis teng Injil niku lho. Ngandhap kula persis teng Injil. Nomor gangsal nyamirengaken jambak monggo. Alhamdulillah nggih leres Baken. Lek menungso ora ana ruhullah, lek menungso ora ana uripe Allah, ngobrole nggih obras-ubruse nggih meneng Baken nggih. Nggih mayit niku pun Baken wong boten enten uripe. Lah selagi ana urip nggih obras-ubrus Baken nyeritakake awake dhewe nggelar jagat raya niki. Sing saged nggelar jagat niki kan uripe Allah Baken. Nggih Baken, leres jenengan Baken. Ngobrole manungsa nggih ing dalem diame
karena manungsane wis ora duwe urip, ora duwe nyawa, ora duwe jiwa, ora duwe ati, kabeh kuwi pancerining urip. Nggih Baken, alhamdulillah nggih kula paham Baken. Ha niki ingkang nguripaken niku Gusti Allah. Ingkang maringi roh nggih Gusti Allah. Kan makaten. Dadi ingkang maringi roh Gusti Allah, ingkang nguripaken nggih Gusti Allah. Nah, atas nawi menungso nggih tetep cetakanipun Allah ingkang nyetakaken nggih. Manungsa nika ingkang nyetakaken tetep Allah, sing nguripe nggih Allah, gitu. Yang menggerakkan juga Allah. Nggih. Nah, hanya saja kalau dikuasai oleh nafsu yang menguasai itu karena tergodanya oleh jin setan iblis, maka nafsunya tadi yang mengikuti arahnya jin setan iblis buruk, akhirnya nafsunya jadi buruk karena diarahkan dikuasai oleh jin setan iblis. Nah, bisa tidak dikuasai oleh jin setan iblis kalau mau berserah diri mengambah kepada Allah lewat jalan yang lurus yang dipartukan itu, maka manusia ini tidak akan tergoda oleh jin setan iblis, sehingga yang rekso itu yang mendidik membimbing nanti Allah, bukan jin setan iblis. Makaten Bapak Abdul Kalim, mugi paham panjenengan napa sing kula sampaikan. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih Baken leres Baken. Krana iblis setan jin kuwi sing ana ing jroning dodo manungsa nggih polahe gelari uripe pangeran. Karena iblis setan kuwi nggih pangeran sing nglakokake. Dados ora ana sing nglakokake jagat kuwi kejaba penciptane. Krana pencipta kuwi kuwasa nglakokake apa wae, hawa nafsu apa wae ning jero dodone manungsa. Karena iku ora pareng diaku-akui hawa nafsu kuwi, hawa nafsune manungsane. Karena manungsane ora duwe urip. Lek ora duwe urip, apa bisa memiliki apa-apa? Nah, dipasrah teng Gusti mawon sing anduweni laku. Dik slamet mutmainah atine, fitrah atine kelawan sing maha suci. Nggih Baken, leres Baken. Nah, pramila menika Allah sampun mengatur. Oke, aku akan menggoda anak cucu Adam. Nah, kan makaten semboyanipun golonganipun jin setan iblis kan ngaten. Aku arep nggodha anak cucu Adam. Ya godonen. Nah, artinya napa? Artinya diizini oleh Allah menggoda niku. Nah, tetapi nggih Allah memberitahu juga, kecuali hambaku yang ikhlas lillahi ta'ala. Nah, pramila menika terus wonten petunjuk malih pelaksanaan jalan yang lurus yang dipartukan menika dilaksanakan karena Allah. Nah, sampun melaksanakan jalan yang dipartukan karena Allah niku secara sungguh-sungguh dan benar, niku otomatis mangke Allah ingkang ngreksa, ingkang mendidik, ingkang membimbing menika dados boten saged dikuasai kalian golonganipun jin setan iblis, boten saged tergoda. Makaten dados jin setan iblis boten saged nggodha ingkang menungso ingkang dados berserah diri mengambah dumateng Allah lewat jalan yang lurus yang dipartukan menika. Makaten dados Gusti Allah nika memberi pilihan kepada manusia, dua pilihan. Nek ikut jin setan iblis seperti ini,
Kalau ikut Allah harus lewat jalan ini, ngaten. Nah, niku tadi ada dua pilihan. Sebenarnya memang dari Allah semuanya itu dari Allah. Akan tetapi manusia disuruh memilih, kamu mengikuti jin setan iblis apa ikut Allah. Kalau ikut Allah supaya tidak tergoda oleh jin setan iblis, maka lewatlah jalan yang lurus yang dipardukan karena Allah secara benar dan sungguh-sungguh. Maka teneng nek mboten purun lewat jalan niku, otomatis dalam kekuasaane godhone jin setan iblis. Maka dados Gusti Allah niku sampun maringi cara tenger jalan niku enten lampu hijau dan lampu merah. Ngaten niku. Cara jalan niku ngaten. Enten lampu hijau dan lampu merah. Ya. Nggih, ngaten pemahaman kula makaten Bapak Abdul Kalim. Matur nuwun. Tukar pendapat sharingipun nika kula sangat seremen sangat amargi mboten wonten ayel-ayelan, mboten wonten debat, mboten wonten ilok-ilokan. Nggih, matur nuwun sangat. Sangat dewasa, sangat profesional. Matur nuwun. Bapak Abdul Karim, matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih mbaken leres mbaken sing sampean dawuhaken mbaken. Krana lek manungsa atine wis lillahi taala, manungsa lek wis atine mutmainnah, manungsa lek atine wis suci kelawan ingkang maha suci, nggih mboten saged milih napa-napa. Krana manungsane wis ora duwe laku, lek wis mutmainnah atine, lek wis pun lillahi ta'ala atine, kan berarti manungsane wis ora milih-milih laku. Karena manungsane mek di gelarake Gustine. Nggih mbaken. Subhanallah, nggih mbaken. Matur nuwun mbaken. Mulane mbaken nek gak digodha ya jin setan iku dikirimi Al-Fatihah. Tadi didadekno kanca ae timbangane nggodha-nggodha ae. Engko nek wis dadi kancane ala apa digodha, paling digodha guyon ngono tok. Nggih, Mbah Suwono matur nuwun hadirnya. Monggo nyarengi mbaken kantosan kula tak nyimak nggih Mbah Suwono. Matur nuwun mbaken, matur nuwun ilmune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Bapak Abdul Kalim. Matur nuwun. Sugeng enjang Bapak Suwono. Hadiripun matur nuwun. Santai mawon. Matur nuwun. Mboten sambahas agama, bahas desa mawon. Marai ruwet nek bahas agama. Mangke sale mboten cocok. Matur nuwun. Ya ayo mbak syahadat gak mari-mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, suci lahir dan di dalam batin. Kita mesti telanjang, maksudnya kita ini tidak ada lagi, tidak wujud lagi seperti saat kita masih bayi. Ketika bayi, kita disebut suci lahir dan batin.
Kenapa lahir batinnya disebut suci? Karena yang ada ketika saat bayi, yang ada hanyalah dohir batinnya Allah. Dan kenapakah waktu bayi itu disebut suci? Karena diri manusia kita belum ada, belum wujud, belum bisa mengaku-ngakui bahwa hidup dan badan ini milik manusia kita. Karena itulah kullu mauludin yuladu alal fitrah. Jadi seluruh bayi yang terlahir ke dunia ini seluruhnya dalam keadaan suci bersih. Inilah yang dimaksud kesucian. Suci dari kewujudan, suci dari kehadiran, suci dari kehuduran manusianya di hatinya. Tengoklah ke dalam sebelum bicara. Singkirkan debu yang masih melekat. Oh, singkirkan debu yang masih melekat. Nah, ketika kita akan bicara, ketika akan berkalam, tengoklah dulu ke dalam. Maksudnya, tengoklah dulu siapakah yang jadi Tuhan di dalam diri ini. Masih manusiakah yang mentuhani diri ini, ataukah sudah yang maha suci sebagai Tuhannya? Maka dari itu debu-debu yang kotor itu adalah kewujudan diri manusianya. Ketika hawa nafsu masih teraku-akui sebagai hawa nafsu manusianya. Karena sesungguhnya manusia itu tidak punya hawa nafsu, tidak punya keinginan. Karena sesungguhnya hawa nafsu dan keinginan itu adalah Allah sendiri, hidup sendiri. Tanpa adanya Allah, tanpa adanya hidup, maka hawa nafsu pun tidak ada. Hawa nafsu pun tidak akan wujud tanpa uripe Allah. Jadi debu-debu yang kotor di hati itu adalah ketika kewujudan diri manusianya telah menguasai hidup dan badan ini, telah menguasai solat-solatnya, telah menguasai ibadah-ibadahnya, telah menguasai puasa-puasa lahirnya. Inilah debu-debu yang kotor yang ada di dalam hati. Maksudnya debu itu adalah ya kewujudan diri manusia kita sendiri. Karena Allah tidak memandang nilai-nilai ibadah lahiriamu. Allah tidak memandang nilai-nilai ilmu badanmu. Akan tetapi Allah hanya memandang hatimu. Di dalam hatimu sudahkah bertuhankan Allah, ataukah masih bertuhankan diri manusiamu sebagai sekutu di dalam hatimu? Anugerah dan bencana
adalah kehendaknya. Kita mesti tabah menjalani. Jadi maksudnya anugerah, kesenangan, kebahagiaan, ketaatan, dan bencana, kesedihan, kemiskinan, kemaksiatan. Kita harus tabah menjalani apa yang sudah ditentukan oleh Allah di dalam kedua tempat yang berbeda itu. Karena anugerah dan bencana, karena taat dan maksiat, karena baik dan buruk, karena miskin dan kaya, itu semua dalam kekuasaan Allah, bukan milik manusianya. Maka dari itu kita wajib tabah menjalani semua ketentuan yang sudah Allah suguhkan kepada kita semua. Agar hati kita tabah, agar hati kita selalu mutmainnah, agar hati kita selalu tenang menghadapi segala apa yang ditentukan Allah kepada kita. Hanya cambuk kecil agar kita sadar, hanyalah Dia di atas segalanya. Oh, hanyalah Dia di atas segalanya. Hanya cambuk kecil. Itulah makna-makna ujian-ujian agar kita mendapatkan kesadaran atas ketuhanan kepada Allah. Agar kita menyadari bahwa kita ini tidak memiliki sesuatu apapun. Agar kita ini tidak merasa mempunyai sifat apapun kecuali ketiadaan. Maka hanyalah Allah lah tempat segalanya terjadi. Hanya kembali kepada Allah lah semua keadaan itu terjadi. Jadi kembalikanlah seluruh keadaan dohiriyah kita, bahkan batiniah kita kepada kekuasaan dan kehendak Allah. Inilah aplikasi dari la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.